Angga inggih dalu menika dados Sri Tanjung. Kados pundi godhaipun sandiwara kaliyan ing dalu menika sugeng mirsani. Piyong nyaket kene piyong. Punten dalam sewu. Aja adoh-adoh ya piyong. Aja negake marang aku sinambi ngrantu rawe Kang Mas Patih sida paksa. Boten. Anggone ngupaya golek tumbaling negara. Muga-muga entuk kasembadan entuk karya piyong. Kula bakal nyanding panjenengan terus. Wong kula pirsa nawi panjenengan menika nembe nandhang kangen kalian Gusti Kakung sida paksa. Nggih. Nah, Kang Mas. lho, Menika Gusti Kakung Kang Mas Patih. Diajeng. Piyong. Pripun? Rasane kaya balik perawan meneh kok piyong. Pripun raosipun panjenengan ingkang saya keten nandhang kapang kepanggih Gusti Kakung pripun raosipun? Piyong. Wong wedok ditinggal bojo 7 sasi rasane kok gatel meneh ya. Lah panjenengan iku Gusti Kakung kondur kok malah perabote mir. Kang Mas Pripun? Patih. Raosipun nggih dipun ladosi, dipun caketi. Kok sajak beda kaya padatan. Senajan ora tau kepethuk, ora tau ketemu ning rak ya. Kang Mas kula menika kula jeneng wong wedok ditinggal bojo piye to rasane piyong kaya perawan meneh ngono kae lho piyong. Kang Mas, Piye Diajeng? kados punjanganipun panjenengan ngupati tumbaling negara Kang Mas. Entuk pamujimu anggonku ngupati tumbaling negara entuk gawe. Pikatuk damel Kang Mas. Sabar Gusti Putri, kok terus mboten sronto lho jenengan niku. Kok nyawang padasan kok. Kok terus kajeng Aja memperhatikan ini toh. Injih Kang. Saksuwene tak tinggal kahanane kepatian kepiye? Ayam tentrem mboten wonten menapa-napa Kang Mas. Tenan kuwi. Rak ya ngono to piyong. Injih punten dalem sewu Gusti Kakung. Kandha Kang Walaka piyong. Mboten wonten menapa-menapa kok Gusti Kakung. Ora ana apa-apa ki tegese ora duwe apa-apa to. Boten. Mboten Utawa wonten ayem priyayi ingkang tentrem. awuju wonten ing Taman Sari Kepatihan sadangunipun panjenengan nindakaken kewajiban Kang Mas Kedanten Patih. ayem tentrem. Tenan kuwi. seksinipun. Saestu kula mboten matur durung kok. Kowe ora goro. Saestu napa kula menika nate doro kalian panjenengan to Kang Mas Patih? Yen goro kuwi ketok lho saka soroting mripatmu. Gara babakan menapa wong wedok ditinggal bojo 7 sasi iso ngreksa awake ngreksa dirinipun kok panjenengan menika nek kula wedok murahan tak dol murah nyatus 50 payu isian. Nek kula ngrumaosi kula menika jejering garwa Senopati garwa Patih. Kandamu ki tenan. Saestu kula mboten matur doro. Ora lamis kandamu. Mboten lamis nyuwun pecakali kabeh. Matur piyong. Sareh to Gusti Putri. Atiku jane iki urung pindah kene. Nggih. Biyung panut. Pitung- Biyung panut. Matur Apri? Kang Walaka biyong. Wonten dawuh Gusti Kakung. Yen gustimu putri kandha kaya ngono, Nggih. atiku kok ora percaya. Lajeng Aku njaluk keteranganmu. dos pundi Gusti Kakung? Ya kowe tak dawuhi ngreksa bendaramu putri rak kudune ngerti kahanane. Garwa biyong. Ana kedadean apa ing kepatihan kene? Kandha biyong Kang Praso. Lho wong lanang ki duwe rasa lho. Injih kula Rasa lho. Injih mboten maipun Kang Mas. Mula kandha wae. Mboten wonten napa-napa kok Gusti Kakung. Tenan, Saestu tenan. Gusti Putri pipis. Iki lho. Nggo kowe. Oh niki kagem kula. Oh. Mrika Prabu Silahadi Krama sowan wonten kepatihan mriki. Saestu. Rawuh dini, tenan. Saestu. Nggih. Disogok ya gelem no. Biyung Apri kuwi wong jujur, ora tau kandha doro. Nggih Kang Mas. Kula badhe matur walakon nggih. Kula badhe matur walaka prasaja kan panjenengan ampun duka to. Luwih becik walaka timbang kowe konangan ning ora Kang Mas Patih. kandha blaka.
Kasinggihan Sinuwun Cilik Hadikrama tumuju Taman Sari Kepatihan. Nah, Ing sedya bakal gonjak kalian kula badhe mrawasa kalian jasad kawula nanging Kangmas. Ing batos kula mboten priyakang meranani penggalih kula kan kula bektos kejawi namung nang dalem Kangmas. Saestu kula mboten mamak melek barang kang melok menika mboten Kangmas. Tresna kula namung tumuju kalian panjenengan Kangmas Patih. Sang Prabu Seladikrama uga wis ngendika marang aku. Ji. Ngendikane kowe wis kelakon ngladeni Sang Prabu. Mboten kepose goman mboten menawi badan kula ngantuk. Menika badhe kula beset. Dadi banyu ora bakal nyamuk. Kula saestu, Mas. Mas Patih. Panjenengan mboten pitados kalian kula, Kang Mas. Ana seksi loro sing wis kandha yen kowe nglanggati tresnaning Kang Mas Patih, kedah nganggo mbuktaken tresna kula kan panjenengan. Gene panjenengan malah pitados kalian omongane mbok bakul sinambi wara mboten kalian garwa panjenengan Kang Mas. Aku percaya marang Sang Prabu Seladikrama, aku percaya marang Apri. Yen kowe wis nglanggati saestu kula mboten ngladosi Kang Mas. Sang Prabu Seladikrama. Mula kowe kudu mati saka tanganku. Mas. Jagat wasesaning Bathara. Kene garwa kang banget tak tresnani. Wis ora percaya maneh malang aku. Ora usah nangis. Kowe yen nangis kok ra Ije Kang Mas. Menawi panjenengan dakwa kula tumindak sedeng ladosi prasanes kula mboten trimah Kang Mas. Saestu mboten trimah. Kapejana kula ugi lila Kang Mas. pancen kowe kudu tumekaning pati mergo patrapmu. Wis lelemeran kowe ora iso njaga aji dirine wanita. Sakjengipun kula tumeka pralaya Kang Mas. Golek keris. Niki kula padoske. Ah. Kang Mas Patih. Sida paksa kang kula tresnani. Nawi kirang dipun suntik riyen mawon. Sepisan malah kula matur. Sakuruping langit sak lumahing bumi menika mboten-mboten prengkang kula tresnani kejawi nang panjenengan Kang Mas. Kapejana kula nanging kula gadah atur. Mbok milih getih ingkang tuwa saking badan kula menika gondo bacin. Gondo batang ateges kula wedok sing lemer kang mrucut pinjung ingkang ladani wong lanang liya nanging Kang Mas. Menawi getih menika gondo arum, gondo wangi ateges kula tasih kugemi tresna sejati ugi tresna kula kaliyan panjenengan monggo Kang Mas. Tak buktekke. Kula pasrahaken jiwa raga kula seksanana piye. Iki bahaya. Nggih digorok niku mawon. Panjenengan gorok kersanipun ngepok. Pak Tamani Kiai Senso. Kang Mas. Enggak endi ya? Kedahe jenengan sektor riyen kok ngoten niku. Mesake. Oh. Oh. Gusti Putri, nawi pejah niku ya nglekar. Lu mati kok linggih iki. Nah. Niki kok betul HP? Oh, betul HP. Tak kira beduduke HP. Tuh. Gondowangi. Oh, jajeng. Ah. Pripun Gusti Kakung? Wangi. Menika teges. Gusti Putri mboten tumindak sedhek kalian priya sanes. Gini kowe kok kandha yen wis ngladeni. Lah kula disogok kok. Ping 50.000. Iki iso urip meneh apa ora? Pun mboten saged niku. Duh, diajeng.
Kon suwe mboten urip kok. Aku arep dijum yo ora kuat. Gusti Putri. Aku sing luput Diajeng. Aku sing luput. Kanyata kowe wanita sing setya bekti setya tuhu marang kakung. Ampun melu-melu. Jadi kapak kayak iki. Aku lali ceritane. Diguwak teng pawang mawon. Duripke ngoten mawon, Mas. Manguripke. Ayo piye ling uripke? Apa isih iso dadak diperiksa kok. Kan aku umurku ya selak tua tapi ya pengen dibuahi to selak. Wis. Alah, sembah nuwun nggih, Mas. Nah, iki Pun rampung to? Pun. Wah, Ayo niki. ngono kok. Sida paksane kudune iki nyiksa nanu konangan Selahadi Kromo. Wis tahu kok gek nyiksa kae wis. Kepatian ki jane dituapuk. Wah, terus diklekake didak wonten riyen kudune. Sesuk nek aku ndak Baleni sik. lho, mosok disiksa dibaleni. Intine dari masalah ini. Intine apa intine? Dadi piyai putri nek garwane tindakan aja nglebokke wong lanang liya. Senajan ora nindakke apa-apa ning suarane sak dodone lurung wis dawa gurung. Kowe nek ana sing nambah-nambahi bumbon-bumboni, kowe nek mulih kok sangkan dadi muntap setan teko ndak kira prayoga. Oh iya. Semono uga piyai kakung cemburu boleh tandanya cinta. Tapi nek cemburu ngantek KDRT menika ya ora prayoga. Iki mau ora KDRT kok. Lah nyatane kula dibunuh lho mangsa langsung. Mung digraji. Hambar ya terus tumpes. Tur meneh petane siji meneh. Apa, Nok? Aja gampang kengguh karo apa jenenge? Berita-berita. Ora, apa sing disogok kuwi lho, Lek. Oh, anu cara ibarat apa jenenge? Nepotik apa jenenge, Kak? Suap-suap. Ora dadi suap. Lambemu ki to gara-gara suap. Aku dadi bunuh. Aku ki nggo conto kok, Mas. Sembah nuwun, Mas. Ampun nggih. Pokok men matur sembah nuwun. Nggih, pokoke melu mangan Mugi-mugi ketoprak ya ngrembaka. Amin. Wayangan ya ngrembaka. Amin. Seni tradisi menapa kearifan lokal menika sanca ngrembaka. Saestu menika jati diri bangsane awake dhewe. Leres. Penonton kathah ngaten menika remen sanget. Nggih. Tondo bilih para warga masyarakat wanita tasih tresna kalian budaya Leluri, pun. nggih. Nggih. Malih dalangipun Dalang muda. muda. Nggih, Dik Gading. Mas Mariono ki ya muda kok isian. Nggih. 20 tahun yang calon lalu. penerus masa depan. Nggih, ngono ya, Dik. Sapri mimpi. Matur suwun. Mbah Pun Suto, pangapunten. sehat Sehat-sehat. selalu. Anaknya Tepuk tangan dipimpin. kagem Mbah Suto Wijaya. Wiyoso. Suto Wiyoso. Sutawijaya ki anu ae Adipati Jipang iki Adipati ngendi kuwi Pajang. Ajeng. Pajang. Sut. Menika sinden kathah ingkang dereng jumeneng. Enten Dek Anting. Di anting anu, napa Nggih, nembe nembe sakit. meriang. Oh, Dek Anting nembe Oh, mriyang. alah meriang. Nek ora apa-apa ngadeg karo tante karo bude, ben sehat. Nah. Wani, iso, Nek Nok? wani ya, iso ya, iso. Bisa. Iku nek klemun-klemun lenggah ra apa-apa. Heeh. Ya, ayo Ting. Iya, Ini Ting. banyak yang kangen sama Anting. Oh, kasih Kak. Anting, Tepuk tangan kamu untuk- bisa anting. Ya iya. Kok antil tuh? Anting kok antil. Ya. Ini nduk Anting. Bar nyanyi pisan kek kondur. Apa anu tanduk meteng enem to? Dereng. Oh, aku dhisik anggur meteng enem pas ngono kuwi teler kok Lek aku. Kamu ketemu bojoku blokean, nek ketemu bojone kancaku kok ora ya, Bro. Lah jiwamu dan jiwa begegek kok Lek. Angger ketemu bojoku dhewe kok aku blokean, angger ketemu bojone kancaku kok nyaman ya aku ki man. Pancen nek silian ki nyaman ya, Bri. Piye sing dirasake piye apa njaluk disuntik sik piye? Anu napa agak meriah. Oh, meriah. Terus rada kembung terus ada anu. Oh. Mula nek wayah istirahat istirahat. Aku ngerti nek kowe nganten anyar. Oh, aja keceh ae. Mboten sempet tok jane. Ya mboten sempet. Lah kok pas kesuwen sing maido dhisik alah. Ngono ki disempet-sempetke. Nggih, disempatkan itu Nggih, bukan kula satu nyempatke seminggu pisan ngoten niku. itu bukan satu-satunya tapi salah satu kunci kesuksesan rumah tangga. Iya, bener. Soalnya wong lanang nek ra dicaosi kuwi ya mesti to Andane. tuku ya nek dedet ku nek gur ngrusak aku. Lah pas kesuwen ki tuku kok kapusan. Apa? Lah itu padha pohonge.
bekakas kok ngene. Dek Anting niku kula kangen nek dereng Banyuwangenan. Banyuwanginan. Jos. Nggih, niki ana sinten kula piyambak mawon. Derek. Dhewe no ben ketok kok. Yo, Pak Kata lho Keswan. sing kangen karo Nduk Anting Lambang sih. Mas Keswan kangen. Yang nganggo ndeke tante. Tanto. Wong sunat kok tanto. Aku dhisik gur dikerik kunir kok. Dikerik panumu. Dikerik sik terus mbok ilaosi lho kan terus melicat terus mari. Ya. Mambiat mayong suarane gandeng balam biar Iki jek stene ngene lho, Pri. Atek tekan kene tekan ke kabupaten. nyeram yai. Nah, dadi Lek ayo Urung rampung ta, Cuma? burung joget. Nah, joget Banyuwanginan. Iya. Dadi kan enek bedane. Heeh. Nek joget Banyuwangi ki enek pitik-pitikan. Pitik-pitikan ngene. Heeh, lho kan nek ciri khase dhewe-dhewe, dadi kudu iso. Kudu iso. Heeh. Engko Dek Anting ya ngono. Anting ya ngono. Nggih, mengke sak mampune kula ngeten. Iya. Iya, anu sik wae dijajal sik Dijajal Anting. sik, eh. Nah, kene. Ajarono sik, Ayo Ces. petetan ya, Mas. Petetan yo kembang petetan tumblak dung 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 tumdet. Nah, yo ayo petetan. Patetan ya kemyang patetan tandore. Nah, saiki ayo Anting Anting. dhewe. Iya. Nyoba petetan. Lah aku mau wis ngetutne. Ora dhewe. Mak cek ngajari. Tangane malah kerik. Nganu kesenggol. Kok nyekel persneling lho, Nduk, kowe iki. Kowe kan bedake kabel kok malah kabel. Benake persneleng. Aku mangsa kemarin kene gur disio-sio ae lho aku. kowe iki nek bedake kabel ki aja demok godhog kok malah. Mboten sengaja lah wong diingat. Lah masuk ngojo aku. Lah jenengan ler kok lho kula Wis, nggih ya senep Yo kok. tangane malah kerik. Ya personel. Sijine Ya Apri sing nyanyi, nduk kowe goyangan tak nah. petetan ya kembang petetan tumplek dung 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 dung. Nah, iki pitik tenan iki. Agnes, ayo nyoba, kabeh Agnes nyoba. yo, anak bae nyoba yo. Agnes rasa cantik. Kudu energik. Yo Agnes. Tangane. Yeah. Petetan ayo kemyang patetan sompan tore. Yo. Apik, nah Agnes mesti apik. Tangane. Yakin aku. Rada mendek. Nah, dodone Jos. degek. Nah, ayo. Dodone. Kok malah jenengane kok jenenge banyak iki piye ta? Pengen ngene. Yo. Petetan ya kembang petetan. Ayah, iki pitik sehat iki le. Sehat. Pas dundung-dundung terus dicemes. Lho, Kesehatan iki. Tak cemes lho, Nes. pitike dadi memeti. Ora ketek kan gureme kok. Oriza. Ariza. Ayo. Iya, Riza. Yo Ariza. Itu pitik. Ariza ketua yo ngadeg kok. Yo nek Bu Prastiwi yo aja Bri kok Bu Prastiwi. Kan Mbak Wahyu yo. Mboten napa-napa. Oh, mboten napa-napa. Bu Prastiwi, Bu Wahyu, Mbak Neti, Saras, Ayu, mboten napa-napa. Di Oriza. Lah iya. Engko delok sing kaya mentok sapa coba?
Lah iki. Rada mbungkuk sithik sa. Lah. Rada mendek. Lah. Mendek. Dodone degek. Kok dingok iki lho? Ora. Kok dadak ngadeg ngingok ngono iki Iki benake bantal iki lho. Ya, ayo Anting. Padetan yo gamyang padetan. Blek. Ini nilainya piro Mbak Apri? Iki nilainya ya 9,5. 9,5. Nek Nduk Agnes mau ya padha. Mbak Saras. Mbak Saras. Ayo. Saras. Ayo. Ya Nduk Saras. Saraswati Iya, ning. Saras paling ora nilainya 10 ya Kak ya. Nggih nek kudu 10 no. Karo kan jengking-jengkingnya ya Kak ya. Waduh. Ya Nduk Saras. Duduke jarike iki, Ras. Jarike iki duduke. Lah kok wong tandur. Ayo. Welas. Ya. Tak penake Nduk. Alah. Ya. Ya pokoknya Yo, ayo Anting. Padetan yo gamyang padetan. Pinten nilainya pinten? Nilainya 10,5. Nilainya berapa Dek Gading? Podo. Ayo saiki Bu Ayu. Lah. Ayo. Yo. bojone ra gelem nyawang. Sing lanang isin. Isin wong duwe sisian liya. Lah tak Ora. Le metet kaya nek nang omah apa ora coba le metetane. Yo, iki pitik babon nangrem iki. Mendek. Nah, dodone degek. Iya. Bojone kok malah bojone lho ate bojone nyamang ndika ya njak ngiler lho lah. Oh. Pas joget liyane ndelok bojone ora disawang. Yo, Anting. Padetan yo gamyang padetan. Iya. Ya. Mbak kok rasa bali? Balekno, Pak. Pak bojomu ra ngancing. Pak, balekno ki lho bojomu ngancing. Bojomu ngancing ki lho. Balekno bojomu lah. Dibenake. Dibalekke. Pak terus Ditungkak. kok di selentak kaya jaran ae. Wis. Lho, iki kuluna numpak motor Nmax ki ya ngene iki. Lah ngopo? Lakune dadi ngene. Iya. Bu Neti. Bu Neti apa? Oh ya ora ya ora. Bu Neti bener apa? Bu Neti, iya, Bu Bu Neti. Bu Iya, Neti wis, Sulandari. Semua kabeh. Ya ayo. Bu Neti. Sing roto. Ayo, Ayo, Bu Neti cekat. Sulandari. Bu Neti Sulandari. Makis. Ayo Wis Pak. kalah Pri. Piai sepuh lho tok kesiksa Apri. Ben energi kok. Wis. Malah kerek dulu. Iya. Gulune apike. Wah, ana abang-abange to gulune. Ayo Anting. Oh, duding. Sing ae kok. Tak kira bar dicipok. Ah, Bu. Yo. Gulung kerokan. Padetan yo gamyang padetan. Santan done. Ya. Ora. Loh, menika pamu Baleni napa ora? Baleni mboten Bapak Ibu. Baleni. Mbak Ayu marah, Mbak Ayu. Allah malah kelek koyok kasih kong niku. Paketan. Ya kembang paketan. Ngeten lho, Bu. Bokonge piye, Ces? Bokonge mendek. Yo gamyang padetan. Baleni nek pisan kas kudu nek bener Yo, yo. pisan Pesan meneh. kasih ya, Bu. Paketan. Ya kembang paketan. Leo bangi Bokonge bokonge. bokonge. Kok Taneh gune pacak ngene. gune terus? Kok
Sing ngobah ki bokonge bunyi. Kok ngene? Apa pitik mendem nek ngene iki? Seobah sing dhuwur. Kayak karaktere dhewe to pri. Oh Bu Ayu mboten nggih. Bu Ayu nggih, Bu Ayu. Ayo Bu Ayu weh lah Ayo kancane. Bu Wahyu. Ayo Bu Wahyu. Bu Wahyu. Ayo kancane do petetan kok Kakak wae. Adil. Ya, ya. Ayo. Cepet. Geles belah. Geles. Aja galak-galak to, Geles. Pak. Sesuk tak keloni wis. Lah biasane Kak ngelon sapa kok dadak. Malah kerik, maju. Iya. Dodone ndegek. Ayo. Nah. Awas semuntak, awas semuntak. Oh iya. Yo, ayo Teng. Ya Teng. Badetan ya yang badetan. Kok malah kok arep makan dramben. Kaya penari anggo. Ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa, wis, ah. Bu Esa. Lah ini Ayo, idola Bu. kita. Lagi, coba maneh. Kita tampilkan Bu Pras TV. Yo. Oh. Oh, oh. Kedhuwuren kuwi, weh. Gogrok kabeh kok malah. Enggak Bu, piti-pitian Bu. Degek. Mendek. Kurang mendek. Mendek meneh. Kok yo manut. Siap nggih Bu? Tanganipun asanipun malang kerik. Oke. Wah, ini dia yang ditunggu-tunggu. Ayo Teng. Ya. Badetan. Iya, ihi. Yang badetan. Lho malah jos to. Yalah, role gandeng kate Guyu lho. Aja terpesona lho kowe. Ora arep. Iki voting penonton. Dari sekian sinden paling sae sinten Bapak Ibu? Bu Prastiwi. Bu Prasiwi lho dapat bonus 100.000. Iya. Nah, Kayak film boneka si Unyil. walat kok kaya Dudu aku. sapa iki? Nuwun lho Bu Prastiwi, betek-beteke nyang kuyung paklirane putrane ya, sepokane diriwangi kabeh, sepenting kabeh berkarya. Kowe urung petetan. Aku dadi diesel ayo. Ora kowe ya ya. Ya kudu no, kudu adil dan Kudu rata. adil. Ayo Teng. Badetan. Kocek. Degek. Nah, kurang degek. Tak unjukne cek le. Tak meneng. Wes. Mosok susu tak ombe dhewe. Umume susu iso tekan krongkongan iki piye iki. Gone wewe ya iso disampirke. Susu iso tekan kene. Iso tekan umume. Ayo Teng. Ya. Jenenge portable ya wis. Siap. Gerak siap. Ya. Badetan ya kembang badetan. Iki dadi apa kowe iki? Lah bokongku ning ngono aku ning eksotis ra iso. Alah, padune wedi nek bokonge miring. Ayo Teng. Nggih. Ini Gerajakan Banyuwangi. Ya, bersama Anting Lambang Teh Warga Laras. Dados. Sampun. Terima kasih Anting, sehat selalu ya Nak. Nggih. Matur Tepuk suwun, tangan Mbak untuk Anting. Anting Lambang Teh. Luar biasa. Karena hati bahagia itu adalah obat. Nah, nek atine seneng dadi lan sehate nduk anting. Iya. Imunitasnya meningkat. Ning nek kokan pikiran padu imunitasnya menurun 80%. Marai gampang kena penyakit, marai gampang loro. Heeh. Ning nek atine seneng bahagia, sehat. Betul. Obat itu adalah penunjang aja. Yang penting hatinya bersih, sehat. Heeh. Iya telek. Loh, dokter itu membantu, obat itu penunjang kembali kepada diri kita pengen sehat apa tidak. Ngono Jas. Kamu deng kowe
tataranmu lho ngono, munggah tekan sakmono. Lah kan sing tau lara kowe. Berarti baru 6 kan kowe. Iya. Mereka tesenten ingkang dereng sowan. Dipun aturi sinten? Sinten Mbak Limbe? Sinten nggih? Nah, jenengan sang milih. Ana Mbak Mbak Lara, Orisa, Mbak Mbak Saras, ana Mbak Mbak Orisa. Saras, Mbak Eti. Monggo. Sapa? Mbak Mbak Saras, Saras. Mbak Erisa, Mbak Orisa, Nggih. Mbak Orisa, karo Mbak Saras. Mbak Saras. Nggih, Mbak Saras. Pamundutan saking Pak Kus, Pak Haji Kus. Jogja Istimewa. Sembah nuwun Pak, sampun nenggani ngantos sayah keteh. Nggih, kula dongaaken panjang yuswa, murah rezeki, mboten lokak tambah kebak. Amin. Amin. Matur sembah nuwun Pak, sampun tresna kalian budaya ingkang adiluhung menika. Nah, UNESCO mengakui mosok dhewe karibasan arep nonton wayang wegah. Nah, yen-yen iki nek tesih tetek ten Denggong Manggaruk nggih Pak. Nunggu ya sepi banget kok ana wong siji ngenyang selawe ya wegah. Sepi banget. Kayak zaman jahiliyah, zaman kebodohan, wong kan udah iso berubah toh, Ces. Tuhan tidak akan merubah nasib kaumnya kalau kaumnya tidak mau merubahnya sendiri. Banyak jalan untuk mencari rezeki, banyak jalan, banyak peluang. Menurut kita harus menjemput impian itu, menurut. Nek ngono kok salah terus. Menika wau sedikit tausiah dari Gus Sukimin Bapak Ibu. Kalau begini sampun Gus Miftah, Ces. Iya. Iki lagi kemarin after Shen sudah. Saiki Dedek Mindola. Minola. Apa Kak Apri? Mimin idola. Jogja Istimewa. Oh iya. Dipinangkani. Jogja Istimewa. Sesarengan warga laras. Argo Laras Junior. Ribon. Ribon. Oke. Oke, ready Monggo. Abang? Hey! Yo! Hey! Hey hey hey! Asik. Yo! Rasane kaya wayang lawas sabe. Nadyan saanane sing penting roko. Orida. Kopi kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Susu. Sampe cucu tresnaku ro kowe ra bakal tak madu. Bunga tenang rasane wong kang lagi gandrung. Dapat juangke tekan janur pelanggo. Dua, tiga. Kowe siji nih, aku bangga karo kowe. Film nompo apa anane, tresnaku ra bakal metre. Kowe aja suman, tresnaku ra bakal ilang. Ibarat kaya kuthaku Jogja, kowe jan istimewa. Hey, hey. Yo! Yo yo yo! Kaya wayang lawas sate, nadyan saanane sing penting roko. Asik. Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Ra usah kecucu tresnaku ro kowe ra bakal tak madu. Bunga tenang rasane wong kang lagi gandrung. Sabar juangke tekan janur melengkung.
kowe jan istimewa. Sampun dipun pinanggani. Sampun Haji Mas Sangi. Jogja istimewa. Niki kantun nganu Mbak Aneti kali Mbak Ayu nggih terus Sampun kula- dutanipun enten ayang-ayang kalih apa nih mole? Lali janjine. Lali janjine. Wis, ayo Mbak Ayu karo Mbak Neti, monggo Nggih. arep ayang-ayang po lali janjene. Monggo. Cepot. Dinding Pak. Ya disepoti. Selamat malam Mbak Ayu. Selamat malam Kak Insen. Selamat malam Bu Neti. Sugeng dalu. Iya. Ini requestnya ada ayang-ayang Ada ayang-ayang. sama Lali Janjine. Lali Zanzine. Ayang-ayang dan lali janjine. Dikasih apa? Manut. Manuk. Heeh. Manut. Oh manuk. Ayang-ayang wae. Manut kanca-kanca monggo. Ayang-ayang. Oke, baik. Ayang-ayang. Ayang-ayang nggih Mbak Limbo. Ayang-ayang. Nggih. Aku wonge gage-gage kok Baik. manut aku. Yo. Yes. No.
Bu, Mbak Neti terima kasih. Bu Neti, Bu Ayu terima kasih. Tasih setunggal pamundutanipun. Dipun pinangkane ndak cuma Dipun pinangkani Apa? lali janjine. Oh iya. Nggak. Sesarengan idola kita Heeh. Bu Prastiwi Cocok. Rahayu. Nggih, Bu. Sepinten Pak? Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari, kereta tak berhenti. Becak, becak, jalan hati-hati. Sugeng dalu Bu Prastiwi, Mbak Mimi. panjenengan punaka petiting Widyawati. Boten ampun petit kula wegah. Lah terus napa Bu? Nggon sirahno. Mosok petit. Apik lho pedet iki. Tasih wonten setunggal pamundutan. Nggih, napa? Le kowe iki mbagekno mbahmu. Oh, sugeng dalu, Mbak. Bude. Oh Bude. Tak kira pon Mbah. Sugeng dalu, Bude. Sugeng dalu Mas Gade. Pripun kabare? Nggih, alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Ora sah nyeleket ya Le pisan iki. Ora. Biasane sok muni. Ora arep nyelekit. Nek ngerti aku ning panggung kowe arep jongkong-jongkongke kae. Takonono Apik soal. mbone mason ora. Apik soalé. Menika wujud tresnanipun. Kalian Solid panjenengan. bading kalih panjenengan. Laju aja Tes. Langsung mawon. Sabar. Wali janjine bersama Stella ibu ku kita sampai Prastiwi. Yuk. Iya. Yo. Yo. Goyang Bu Prastiwi. Heeh. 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 Hey. Iya iya iya. Iya iya iya. Nyokak yo, nyokak yo, nyokak yo. Ala katir-tir, ala katir-tir. Masuk. Dina minggu sing tak tunggu. Kowe Iya. ngajak Iya. ning Iya. tawang mangu. Asik. Ayo yo. Nganti lingser srengenge. Aku nunggu kowe. Di mana? Sono. Oh kentang. Tambah Yen tak telepon malah mbok pateni. Ayo Bu Mimin. mangkal aku mangkal timu masjid tak simpen Alah, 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 alah. lali janjine kakane Alah iyo. sapa wonge sing ra tresna dong janji kowe ora teka gantosan Mbak Menika iringanipun dipun jumbuhaken. pripun Nggih, nawi panjenengan menika ora alusan. Dados Alusan. iringanipun alus. oh Ngoten. ya bener pinter kowe ya Mas Wahyu iso menyesuaikan Iya. karo wong tuwa ning ora Pripun? kadang yo nekat ya kowe Janjane kowe nang ngendi? Gelagatmu sajak nyupiani. Adono. Hatiku su
Aduh. Kowe kencan karo wanita liya. Hei, hei. Semangat Bu Pratiwi yo. Hei. Asik, asik, asik. Goyang Bu Pratiwi. Minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawanganmu. Nanti lingkar ngene. Ana kene aku nunggu kowe. Tak SMS balas sing. Yen tak mateni. Mangkel aku, mangkel. Yen kepetok pipimu mesti tak cium. Alah, alah, alah. Siwo. Alayo, Alayo, sapa Kembali ora gelap. Kadung dandan kowe ora teko. Ae. Jos, Bu Prastiwi. Jos. Jos. jos kan jos. Cek iso pargoy lho, Lek. Oh, tetep jos nek nggon pargoy. Ya, Mangga. Jan. Janjane kowe nang endi? Gelagatku sajak nubriani. Hatiku sujana. Kowe kencan karo wanita liya. Yo. Ampun. Senengane wong tuwa nggo dolanan. ora apa-apa udolan kan penak kok. Heeh. Wis kulino kok ya. Sebenarnya Bu Pras. Sami-sami. Sampun Mbak Limbuk Mak Canggih. Samunduran sampun waladin danten. Monggo menawi nderek panjenengan. Mbak Mimin, Sih. Mbak Apri, terima kasih sekali panjenengan sampun rawuh papan mriki. Mbah nuwun. Silaturahmi kali gayengke anggenipun pagelaran iki. Matur sembah nuwun ugi Sedaya kagem perangkat Kalurahan Sidokarto. Pak Lurah, Pak Carik, Pak Dukuh sedaya kemawon Pak Pak RT, DPR sedaya mawon ingkang rawuh sembah nuwun. Nggih. Mugi lancar samukawesipun, mugi-mugi Sidokarto tambah maju. Maju Kerboko. Tambah jaya menjadi tolak ukur untuk Wilayah. kalurahan sanesipun. Nggih. Selamat sing nanggap, Selamat sing ditanggap, selamat sing mirsani tanggapan. Amin, matur sembah nuwun. Nggih. Yo budalan sedelo terus perang sedelo terus gara-gara jam 3 punjul sithik rampung kok. Oh iya Mbak Ayu tak derekke. Ya mangga. Enjing bidal kumara saking jroning raja. Angkung ingkang pala kuswa prabusananira. Lira surya talira. Saka ing janiti harsa madangi jagat mungo paning sapucak ing ukir arep babang sumerat ning soroting surya
mekolon gunung
kutha dhisik Patiludra-yaksa. Inggih. Wonten dawuh bapa Wremban? Aja kaget rasane ngatimu. Jeneng Wara tak wija. Inggih. Sembah bekti kula katur bapa Wremban. Ya tak tampa karya bombong ing manah. Kejaba saka iku Sumrapa Patih. Yaktine aku wis kasembadan jejer lenggah kelawan Simono Prabu Duryudana. Mongko ngenteni wahyaning mangsa kang prayoga kejaba saking ilmu sing bakal tak